Wah, bengi iki lighting koyo neraka pala iki. Koyo neraka. Wah. Nek bengi-bengi koyo ngene iki penampakane pala. Waduh. Kon wopong buareng koyo ngene iki dadine. Langsung bakar hebat. Tuh meratak. Langsung teko kidul ke angin koponge buareng. Sing teko lor sunare kaya ngene iki. Iku kelawane barang ketok merga pandulane kobongan daduk iki.